batu-batuban kerian to pancen kita nanje ke sapa jeneng kita sapa jenenge bapak lan ibu kita ulun ora mangerteni kowe ora ngerti ora bola miturut sasmita sing tak tampa nek ana wong sing tak takoni mbuh kuwi dewa mbuh kuwi menungsa tak takoni jenengku jeneng bapak lan ibuku dheweke ora wangsulan njaluk kon nutuki aja coba gumbandul tanpa cendelan aku duwe apa-apamu ayo aku arep takon sapa jenenge bapak lan ibuku ulun ora ngerti tenan ora kowe kelakon tak keplaki kaya Betari Durga mawon Dobleh kensono kowe udu ulun Bathara Temburu iya ayo ulun ora ngerti ora candhak sirahmu tak dublak tungkak cangkemmu apa wigati kita aku ora takon bapakku sapa ibuku sapa lan aku arep takon jenengku sapa wila yen to pancen kita takon mangkono kelawan panjenengan ulun boya mangerteni wah tutuki tenan kowe kaya dewa-dewa lane guntur keri guntur angin sirenakno bocah iki Astung sidam sekaring bawana langgeng Astungkara sekaring bawana Kakang Narada Kakang Resi Kaneka Putra Pak mungkin sang warodayang pak makmong bolong kali sedhi sapa sing gawe Adi Guru kepareng patu amiji dumateng wiswanipun ingkang kala ing sidhep angutal-utal dinten sak menika wonten ing Kayuwangan Suralaya punapi di wonten paduka Iwang Adi Pramesti Bathara Guru nggih Kakang Narada ngaturaken kasugengan sak rawuh paduka Kakang Narada ing sidhik pangudal-udal Kakang Resi Kaneka Putra ae tansah ing kawidatan ring sambikala tedhak kula wonten ing Kayuwangan Suralaya wonten madyaning Bale Marja Kundha Manik menika dinten sak menika kula sowan wonten kersa paduka Sangjang Adi Pramesti Bathara Guru iki Sangjang Adi Pramesti Jatimurti nggih Kakang nggih kepareng ingkang rayi ngaturaken asung budya pangastawa tuwin masegan panakrami mugi tansah kunjuk ngarsa paduka Kakang Narada. Sampun kula tampi karya Bambang Rasa kalih. Di Guru mboten langkung kula ngaturaken salam taklimipun ingkang ngraga sidhip angudal-udal. Kunjuk ngarsanipun paduka Iwang Adi Pramesti Bathara Guru, Iwang Jagat Pramudita. Nggih, Kakang Narada sampun kawula tampi karya Jundaka Panglingga Murda. Mboten langkung kaskecakna lenggah paduka Kakang Resi Narada Kakang Resi Kaneka Putra wonten madaning Kayuwangan Suralaya sampun wonten kirang wiyabi besranipun ingkang ngraka ing sidhip angudal-udal dinten sak mrika Adi Guru inggih Kakang Narada punapi mesti kemawon damel kejut penggalih paduka Kakang Resi Kaneka Putra wonten dinten sak menika kula nglempaken sangjaning para Jawata Widodara Widodari Hapsara Hapsari wonten madaning Kayuwangan Suralaya wonten sak madaning Bale Marja Kundha Manik mesti kemawon kaget sotaning penggalipun Kakang Resi Kaneka Putra wondene menapa ingkang dados darunanipun dene ingkang rayipun Manik Maya ngawontenaken repat agung sanggya para Jawata kula nuwun sewu Di Guru estu kemawon kula mrika kaget awit nuwun sewu Likala semanten tanpa taliwur paduka ngawontenaken repat agung ing madaning Kayuwangan Suralaya inggih wikatosipun menapa Adi Guru kemarin kengro ing sidhik pangudal-udal nedya nganglungaken jangga nilingaken karo Mastuti Sabdata Paduka Iwang Adi Pramesti Bathara Guru Kakang Narada wonten dawuh sampun wonten 3 hari menika ning madaning Kayuwangan Suralaya ngraosaken hawa panas utawi sinebat gara-gara ingkang sumundhele ngawiyat monggo kula sampun naliti wonten saindenging Madyapada menika mboten wonten sepisan wujuding lemah sangar kayu wahing angka kalih ugi kula taliti mboten wonten pandhita ingkang nglampahi tapa angka 3 ugi kula taliti mboten wonten titah ingkang gadhah gegayuhan nglangkungi marang kabisanipun nanging kula nuwun sewu Kakang wekdal punika Durga inggih permoni sowan wonten ing Kayuwangan Suralaya menapa menika ingkang dados jalaranan sabab guru-guru wonten madyaning Kayuwangan Suralaya dipun raosaken dening para Jawata. Wah, menawi kula raosaken kok mboten. Senyatanipun kula nuwun sewu. Menawi Durga ingkang dadosaken jalaran gara-gara wonten ing Kayuwangan Suralaya menika
praptanipun Durga ingkang dadosaken hawa panas dipun rasaken sanjanipun Jawata menika kula raos boten liripun kados pundi Cabita Durga menika ugi Jawata Durga menika ugi widodari nggih nadyan nek disawang kok nuwun sewu pasuryanipun rada tuwik-tuwik ngoten niku janjane widodari nggih niku Dewi Uma niku Betari Uma niku riyen ayune dapi-dapi wah ngantos kula piyambak mah ngantos paduka Hyang Adi Pramesti kepincut ngaten kok nggih Kakang kula ngrumaosi nanging kula suwun paduka sampun ngemut-emut lelampane ingkang sampun dumadi lah nek ora dielekke engko nek kelalen kaya wah mila menika kula pitang menawi Durga ingkang dadosaken jalaran gara-gara wonten majaring Kayuwangan Suralaya menika babar pisan Durga menika mboten dadosaken jalaran gara-gara ingkang sumunduling ngawiyat wonten Kayuwangan Suralaya lajeng menapa Kakang nuwun sewu dipun taliti langkung rumiyin saderengipun ngrembak babagan gara-gara ingkang tumanduk nari Kayuwangan menika langkung rumiyin ta Diguru praptanipun Durga menika dipun dangu wigatosipun menapa inggih Kakang Narada kula aturi lenggah ingkang sekeca sampun mboten Kang Prayogi Diguru purba wasisa wonten ngasta paduka Hyang Jagat Pramesti Durga Permoni ya Uma sak sowan kita nang ngarsaning panjenengan ulun padha kanthi raharja sak sowan kita Permoni kula namin pasanggali mantabe kulon tinebihna ngeloduni dumawang tawang-tawang tinebihna saking siku dendanyo ya kula nuwun sewu kalampatanipun ingkang arayipun Permoni tadah wadana senyatanipun dinten sak menika kula keparenga kanggem lancang awit kula sampun wantun sowan ngabiyantara wonten ngarsa paduka Hyang Adi Pramesti Bathara Guru iya ora dadi ngopo padha prayoga sak sowanmu inggih tansah piye kali dandane ring Sambikala pukulun tebih saking rubeda kalih sing Sambikala kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk ya ulun tampa kita atur bekti kelawan panjenengan ulun mbaya pangestu ulun tampan ana Permoni sampun kawula pundi dadosna jimat ora liwat prayoga nanggon kita lungguh sampun mboten ngrang prayogi wah Durga padha raja Durga pukulun Narada wilujeng sowan kula bekti kula konjo pukulun ya wah jan wis ora wah pangestu tampan ana inggih kowe iki tuwek saya tuwek malah make upmu malah saya make gelar kaya ngono inggih bengesmu piye lek kincenan nganti bangir kaya ngono kaya irung inggih menika awet tresna kula kalian Iwang Pikulun Manik moyo ning ya sak madyane wae aja ngasih kaya tembak kaya ngono kuwi ngasih mbladuk kaya ngono kuwi inggih nyuwun pangapunten wis ora apa-apa prayogana Durga sampun mboten ngrang prayogi Pikulun Permoni wonten timbang kadhawuh apa to sababe dene kita sowan ngabiyantara ngersaning panjenengan ulun nedya ndangu kelawan jeneng kita pukulun sewu kalepatan kula sowan kula sepisan ngaturaken sembah bekti kula kunjuk iya ulun tampa tungkap angka kalih sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak nanging sowan kula menika nuruti dhateng mrangisipun putra Paduka iki anak kula ing Tunggul Malaya inggih menika pun Dewasrani sowan kita nuruti kelawan penangise Atmaja ulun Dewasrani ing Tunggul Malaya inggih apa kang dadi darunane wondene Dewasrani utusan kelawan jeneng kita kulup Betari Durga ngadhep ana ngarsaning ulun rikala semanten 3 hari kapengker kula menika dipun dangu kaliyan anak kula pun Dewasrani piyambakipun ngendikanipun nedya mungkasi jejanganipun sareng kula dangu sinten wanita ingkang keduga saged ngrubuhaken pebeten jiwa kanalindranipun kula dangu piyambakipun Maloka lho Dewasrani kepengin mungkasi jejakane tumuli kepengin mengku sawijining wanita inggih Durga wonten dawuh mesine kita dhewe mangerteni kita kuwi minangka wong tuwa kita kuwi minangka tiyang sepuh kudu bisa mangerteni kelawan kekarepane anak aja ngasih mengko ana paribasan mengko kita lali kelawan anak kita kudu bisa mangerteni kelawan apa kang dadi karepane anak kita yen Atmaja ulun si Dewasrani ya Atmaja kita ing Tunggul Malaya kepengin mungkasi jejakane kepengin mengku sawijining wanita tumuli dhaup mangun wisma bebrayan ageng selawase urip kita kudu bisa mangerteni
ora susah dadak kita sowan ning Kayewangan Suralaya mesti wae yen to kita pancen wong tuwa sing tresna kelawan anak bisa mangerteni lan kepiyanggon kita bakal nyendikani sartane minangkane kelawan apa kang dadi kerepane Atmaja Ulun si Dewa Srani. Kukulon ana aturmu apa? Menawi bab perkawis menika, bab perkawis saragan anggen putra Paduka pun Dewa Srani nedya dhaup menika gampil kula raos gampil. Nanging dados sabab sungkawaning manahipun ingkang rayipun Permoni menika sinten ingkang nedya dipun dhaup minangka prameswari dening anak kula pun Dewa Srani. Sapa Durga? Inggih menika mboten sanes pun putri ing swarga Dahana Widodari ing Kayiwangan ing swarga Dahana atmajanipun Bathara Brahma inggih menika pun Betari Dresanala Pukulun. Astungkara Sidam Sekaring Bawana Langgeng Uma ya Permoni. Wonten paring timang dawuh Paduka Pukulun. Teka banget pakartine Atmaja Ulun Dewa Srani. Teka mbuya mangerteni yen to Dresanala mono wis kawengku dening Arjuna wayah ulun ing Madukara. Wah, lah kok kebangetan timen Dewa Srani iki. Lah wis bojone wong arep diarah iki piye to? Coba tak pikiran Permani. Apa kowe ora ngelingke karo anakmu Dewa Srani? Apa kowe ora ngelingake karo Atmajamu Tunggul Malaya yen to Dresanala kuwi mono wis kawengku dening Janaka? Lah kok teko kita minangka wong tua kok meneng wae. Coba gagasen Permoni, aja waton kita bisa ngucap sartane aja waton Atmaja Ulun Dewa Srani duweni gegayuhan. Ya pancen bener ulun iki tresna kelawan Atmaja Ulun Dewa Srani. Nanging yen to laku celathune Dewa Srani kaya mangkono, ing mengko mung bakal ngorek-orek marang pasuryane wong atuwa. Bakal ngorek-orek marang derajate wong tuwa. Mangkono mung bakal mbebuthek banyu bening asmane panjenengan ulun minangka nalindraning para dewa. Yen to ngasi mengko ulun misahake kelawan apa kang dadi sedyane Atmaja kita. Ulun kudu gawe srana misahake kelawan Dresanala lan Arjuna. Permoni dosa apa mengko ingkang bakal ulun sandang? Nuwun sewu Pukulun. Anggen kula matur menika namung menapa wontenipun senjatanipun kula ugi sampun ngemotaken kelawan Atmaja Paduka pun Dewa Srani Tunggul Malaya. Nanging nyantanipun kula malah dipun tampik napa ingkang dados atur kula kelawan anak kula pun Dewa Srani. Ing sakmangke piyambakipun malah kepareng sampun ngikhlasaken dumateng gesangipun menawi ngantos boten kelampahan dhaup kalian pun Dresanala. Permoni wonten dawuh yen to Atmaja Ulun si Dewa Srani tes bisa dikandhani sing becik-becik marata diake kita baliya nanti nglawan Atmaja Ulun Dewa Srani matur kelawan anakmu ya Dewa Srani Tunggul Malaya yen to panjenengan ulan suksago gayuhake widodari nadyan to 1000 cacahe widodari panjenengan ulun sago hanggayuhake nanging ulun njaluk kanthi banget aja gayuh kelawan Dresanala. Jernyatane Dresanala mono wis kawengku dening Arjuna ing Madukara Durga. Bantu Pukulun. Sewu-sewu klapatan kula Radhawadana wonten ing Paduka sampun cetha bilih Paduka mboten tresna kaliyan Atmaja kula. Iki Atmaja Paduka pun Dewa Srani. Mboya kok liru ulun mboya tresna kuwi babar pisan ora. Nanging panjenengan ulun ngeman kelawan apa kang dadi gegayuhane Atmaja kita. Satane panjenengan ulun uga ngeman kelawan Dresanala. Kamangka mangerti ya Durga yen to Dresanala mono wektu iki wis ngandhut jejabang bayi. Patutane kelawan Arjuna wayah ulun ing Madukara. Mongko yusmane wis Sapta Candra uga utawa wis 7 sasi. Mesakake kahanane si jabang bayi lan ibune ya si Dresanala. Sartane wong atuwane ya Sudarmane si Arjuna. Ngasi mengko panjenengan ulun wani misake bebrayan agunge si Dresanala kelawan Arjuna. Wah, Permoni kuwi nek isih kena dikandhani kowe baliya wae ya. Kowe baliya wae kita ora usah dadak ayo kelawan Dresanala. Ora usah dadak kita nuruti kelawan apa kang dadi pamothahe Atmajamu si Dewa Srani Tunggul Malaya. Mundak mengko kedelarung-delarung kahanane. Batu.
Menawi kula mestani paduka mboten tresna kalian kula. Paduka mboten tresna kalian kula. Teka paduka mboten minangkaning rupa ingkang dados pamothaipun Atmaja kula pun dewa sarani. Menawi mekaten kula kula pesthakaken singandika sampun mboten kersa. Kaliyan ingkang rayipun mermoni. Wekdal punika paduka kula aturi ngliga Kyai Cestrisula. Katamaken dadanipun ingkang permane dimen kula sirna pukulun. Astungkara sidam sekaring bawana langgeng teka kebangetan timen panjenengan ulun duwe Atmaja ya Atmaja ulun dewa sarani sartane dheweke duweni gegayuhan kepengin dhaup teka ulun mboyami nangkani durga mangartiya seksenana jagat sak isine muga tansah nyekseni kelamun dina sak mengku panjenengan ulun bakal minangkani nyendikane apa kang dadi panjaluke Atmaja ulun dewa sarani sartane panjenengan ulun kang bakal misahake kelawan bale wis maning Arjuna lan Drsana Adi Guru emot Adi Guru emot baturi emot Gensong Waruda yang pak wong bola kali judi sapa sing gawe Adi Guru kula aturi emot sak wetawis kula aturi paduka lerem sak wetara Adi Guru sampun ngantos nekaken dhumateng gesangipun Drsana kaliyan Arjuna anggenipun mangun bale wisma Kakang Narada menika antep lan tekad kula minangkani dhumateng menapa ingkang dados panjangkanipun dewa sarani jeryatanipun kula menika pancen estu lair lan batos tresna kalian mermoni. Lah niki nggih ampun ngaten caranipun to. Ampun ngaten seranane to Wah jan wis kok. Panjenengan nika kula menawi kula tesih purun sareh lho menika. Menawi paduka kersa kula emutaken sampun to. Sampun. Dewa sarani pun tekani nggih mawon. Dipun betaken widodari 1000 cacahipun supados ing mangke dipun pilih sinten widodari ingkang nedya dipun mengku dening pun Dewa Serani Kakang Narada menika sampun dados antep lan tekad kawula menawi paduka mboten sarujuk kelawan menapa ta ingkang dados pamanggihipun ingkang rayipun Manikmaya kula aturi medal kemawon saking Kayiwangan Suralaya walah wajan lah menawi pancen estu niku sing jenengan antepi menawi pancen estu menika ingkang paduka antepi Adi Guru kula nuwun sewu jagung bakarane tanggung perkarane menawi ngantos ing samangke wonten menapa ingkang tumantu kaliyan paduka Wangadi Pramesti Bathara Guru ingkang raking sithik pangutal-utal mboten melu kula mboten cawe-cawe perkawis menika cekat semanten kemawon kula tak kesah saking Kayangan Suralaya Adi Guru Astungkara sidam sekaring bawana permoni wonten dawuh ngaya sakita nggatekake kelawan ature Kakang Narada ingkang wigati ingkang baku wektu dina iki apa kang dadi penjangkane Atmaja ulun si Dewa Serani bakale kasembadan inggih ngaturaken manah ingkang tanpa pepindhan pukulun sriyatanipun paduka sampun kersa minangkani dhumateng menapa ingkang dados panjenenganipun anak kula pun Dewa Serani inggih kula kang saka kuwi tumuli Indra Surawati wonten pangandika ingkang dawuh Rama pukulun Marata diagit timbal ana kelawan Atmaja ulun ing swarga dahana ya kuwi Bathara Brahma kinen sawanana ngarsane panjenengan ulun nggih nistakaken dawuh nutun kula nyuwun pamit madal wasilan kang ati-ati aja kaya bocah cilik Surawati
Prato kang kinarya wangsit pindha gombang pindha gombang angajaping tawang susah angin susah angin ngendi nggone oh Bromo Budhawaka padha kanthi rahaja sak prapta kita ih tansah pinayunganing kawidadan dening Sambikala sowan kula Kanjeng Rama Pikulun ngadhep katimbalan wonten ngarsa paduka Kanjeng Rama Pikulun Manikmaya iya aja kaget kula ingkang dangu kelawan jeneng para wonten wigatos menapa kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk iya ulun tampa Bromo wonten dawuh paripaksa ulun kudu matur kelawan jeneng kita awit sabab panjenengan ulun tresna kelawan garwa ulun ya Betari Durga ya Permoni ya Uma ing kayiwangan dandang mangurik mula panjenengan ulun ana rembug sartane ana dawuh ingkang bakal ulun aturake sabab kahanan iki magepukan kelawan kahanan urip kita ya kahanan gesang kita kepareng paduka badhe paring dawuh menapa Kanjeng Rama Pikulun sartanipun wonten dosa menapa ingkang kula sandhang pidana menapa ingkang badhe nemahi dhumateng kawula tartentu kula mboten badhe suwala Budhawaka wonten dawuh mangertiya kalamun wektu dina iki Atmaja ulun Sidewa Serani ing Tunggul Malaya duweni gegayuhan ya kuwi kepengin amungkasi jejakane sareng rikala semana Dewa Serani den dangu dening Permoni ya ibune dheweke waloka yen to ora ana wanita sing bisa ngrubuhke bebeteng jiwa kanalindrane kejaba mung widodaring kayiwangan swarga dahana ya Atmaja kita ya kuwi Sidrasanala kula gandhengmu sabot tresna ingkang dirasakake kelawan Dewa Serani lan Atmaja kita Drasanala mula kang saka kuwi wektu iki ulun nimbali kelawan jeneng kita kulup Bathara Brahma yekti ulun mung bakal dawuh kelawan jeneng kita pisahno bale wis maning antaraning Arjuna lan Drasanala Brahma oh sewu kalpatan kula tadah wadana ulun prasasat pepes bayu kang tabis manah kula sareng kula midhanget dawuh paduka Hyang Pikulun Manikmaya aduh Gusti lakon menapa ingkang kula sandhang teka dinten sakmenika kula kedah kecalan kelawan anak kula pun Drasanala Pikulun napa mboten wonten srana sanesipun kagem Atmaja paduka pun Dewa Serani anggenipun nedya dhawuh kelawan sawijining widodari Brahma merga pancen wis dadi antep lan tekad ulun panjenengan ulun bakal dhawuh pake Atmaja ulun Dewa Serani kelawan Atmaja kita ya kuwi Sidrasanala nanging yen kita mbuya nyarujuki kita mbuya ngeparengake Atmaja kita Drasanala dhawuh kelawan Atmaja ulun ya kuwi Dewa Serani dina sakmengko panjenengan ulun mbuya walang ati kita bakal ulun cemplungake wonten ana ing tenging kawah Candra Dimuka selawase urip tanpa pangapura nggih mboten dados menapa menawi pancen menika ingkang paduka kersakaken kula sagah mboten sah panjenengan nyemplungaken ingkang putra pun Budhawaka wonten tenging kawah Candra Dimuka kula tak nyemplung piyambak nanging lilanana suka lan penggalih paduka Hyang Pikulun Manikmaya paduka kersa maringaken ninah dumateng kawula kula nedya nyuwun pamit dumateng pun Drasanala anak kula iya
yen to pancen kita wis ngantepi kelan apa kang dadi panjaluk ulun marata diake budhal pisahno bali wis maring Dresana lan Arjuna. Dresana anakku Cahayu sing gedhe pangapurane wong tuamu. Aku ora iso ngomong cabang bayi sing wektu iki mbok kandhut sing gedhe pangapuramu ya Cahayu. Oh wonten manganti kok ngadhawuh kita wis mangerteni dhewe kalamun Budawa kok nyaguhi kelawan apa kang dadi panjangka ulun inggih ngaturaken manunging tanpa pepindhan. Iya kula kang saka kuwi babar pisan ayo ulun derekake manjing ana ing telenging Karangkawi Dodaren. Inggih monggo kula dherekaken pukulun babar pisan Surawati wonten dawuh bubarno kang padha sibuk ulun nedya kundur ngedaton manjing ana ing saktelenging Karangkawi Dodaren. Nuwun ngestaken dawuh kepareng nyuwun pamit padal wasilan ngati-ati aja kaya bocah cilik wis mboyana dawuh maneh Surawati ya Indra. Uta Pandhawa tata gati wisaya Indriyaksa sara maruta pawana bana margana Samirana lan Waraya. Wong titian Rudra Asmate Raja Dewaku. Atmaja lan Dewa Sreni anakku cah bagus. Wonten mangandika ingkang ngadhawuh Kanjeng Ibu. Kepareng paduka Kanjeng Ibu Tari Durga. Angawe dumateng ingkang putra tunggal Malaya pun Dewa Sreni. Kados pundi kabul kawusananipun anggen paduka Kanjeng Ibu Tari Durga anyuwunaken dhumateng Iwang Pikulun Manikmaya supados samisaken Dresana kaliyan Kakang Arjuna menapa inggih kasembadan nanging menika kasembadan wonten pundi Kakang Mbok Dresana Kanjeng Ibu? Dewa Sreni wonten mangandika ingkang dawuh mangartiya yektine dina sak mengko aku wis nglakon sowan ana ing ngersane Wang Pikulun Manikmaya ya ana ngersane Wang Jatimurti malah panjenengane paring dawuh yen to Dresana lan Arjuna ya kadangmu ing swarga Dahana lan ing Madukara bakal kapisahake nggone mangun bale wisma ateges kang mangkono apa kang dadi penjangkamu bakal kelakon sira Dewa Sreni bakal dadi garwane kadang wing swarga Dahana ya kuwi Dresana Dewa Sreni. Tan samar pamuring sukma sukma sinukmaya sinukmaya winahya ing asepi. Aduh ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Sernyatanipun paduka Kanjeng Ibu sampun anggayaken ambudidaya kagem ingkang putra ing tunggal Malaya pun Dewa Sreni. Iya tumuli babar pisan dina iki sowana prapta ana ing kayuwangan swarga Dahana sinambi ngenteni nggone Dresana lan Arjuna bakal dipisahake anggone mangun bebrayan. Monggo Kanjeng Ibu derek kula derekaken griyak-griyak lampahipun Kanjeng Ibu. Ayo nggih. Anakku Dresana Rene sarate
wonten perkawis menapa dene pasemon paduka katingal Sungkawa anggenipun marpegi kelawan ingkang putra pun Dresanala. Aduh, Dresanala ora kuat, babar pisan ora bisa ngempet rasa sedih sing tak rasakake ning atase sira kuwi Atmaja ulun ingkang ulun tresnani. Kamangka pun Rama iki nedeng seneng-senenge nyumurupi sira ya kita Dresanala Atmaja ulun ngandhut jabang bayi. Mongko wis Sabta Candra yusmane ngansik dina iki. Nanging kena ngapa Gusti ngeparengake lelakon sing beda kelawan apa ingkang tak jangka. Kanjeng Rama wonten menapa upama aku bloko karo kowe, umpama pun Rama bloko karo sira Atmajaku Dresanala, apa ora bakal Sungkawa lan apa ora bakal runtik kelawan wong tuamu. Tur mesti yen to ngasih aku lan ngaturke apa kang dadi pangunek-unekku, mesti bakal sengit karo bapakmu, mesti bakal sengit karo wong tuamu. Mboten Kanjeng Rama, kula aturi paring dawuh, kula aturi paring dawuh ingkang cetha. Dresanala, kapuranen bapakmu ya Cahayu. Bapakmu ora iso ngemong anak kandi becik. Ternyatane aku iki wong tuwa sing ora patut dadi tuladha. Leripun kados pundi coba to? Pidangetna ngendikane bapakmu. Aku katemben ditimbali sowan ana ngersaning Pigulun Manikmaya. Wis setha dawuhe Wang Pigulun Manikmaya ning kono ana Betari Durga. Tumuli dheweke paring dawuh, panjenengane paring dawuh, kalamun sira Atmajaku Dresanala kudu kapisah kanggonmu mangun bebrayan nglawan putuku Janaka sing gedhe pangapuramu. Kabehmu namung merga Wang Pigulun Jatimurti ingkang kepengin nuruti karo pamotahe kadangmu Dewa Sraning Tunggul Malaya. Malah nalika semono aku wis pikantuk sabda tama saka Pigulun Jatimurti. Kalamun aku ora misake nggonmu mangun bebrayan agung karo Arjuna, tumuli kalamun kowe ora dhaup karo Dewa Srani, aku kapidana nyemplung kawah Candra Demuka sawise urip tanpa pangapura Dresanala. Kanjeng Rama, boten enten babar pisan teka paduka kadhawuhan ingkang kados mekaten dumateng ingkang putra pun Dresanala. Kabeh mono gumantung kelawan apa kang dadi panemumu, lan kabeh mono gumantung apa tukang dadi antep munggil. Yektine yen to pancen pun Rama kudu nyemplung kawah Candra Demuka ora apa-apa, ora apa-apa.
Paluwung mengkupun Rama ora bisa nyumurupi anakku Drasanala bisa mukti ngawibawa kalawan Arjuna. Ora dadi ngopo? Ikhlasna wong tuamu, ikhlasna sutarmamu. Wektu iki aku tak nyemplung ana ing kawah Candra Dimuka, kabeh mulo tak lakoni mung nganggo sira. Atmajaku Drasanala. Aduh, kami, Mas. Tobat tak goleki jebul mapan ana Karang Widodaren. Drasanala, ayo iki aku Betari Durga. Ayo kowe dhaupa karo Dewa Srani. Ora sudi. Diajeng garwaning pun Kakang ana apa? Lah kok dadi tawang-tawang tangis kahanane Diajeng Drasanala. Matura kelawan pun Kakang, yektine ya mung pun Kakang kang bisa mangerteni kelawan apa kang dipenggalihake dening Sira Yayi Diajeng garwaning pun Kakang. Matura aja tawang-tawang tangis kaya ngono Drasanala. Pangeran. Boten nyenter babal pisan. Bilih lampahan ingkang kula sendang kedah kados mekaten. Kula boten mangertosi kedah kados pundi malih. Miwah kaliyan sinten malih anggen kula nedya nglampahi gesang ning alam madang. Lire piye diajengen matur kang kaya mangkono. Matura kelawan pun Kakang Yayi. Raden, kula mboten saged pisah gesang kula kaliyan Maduka. Raden Arjuna, inggih Pangeran Arjuna. Nanging kenging punapa kodrat mestaku lelaman sanes ingkang kedah kula sandang. Ana apa? Lelakon apa sing wis lumadi lan ingkang wis dirasakake dening Diajeng Drasanala? Kula nedya kapisahaken anggen kula kelan Paduka manggon bebrayan. Tumuli kula nedya kadhaopaken kaliyan pun kadang kula Tunggul Malaya pun Dewa Srani. Kula kedah kados pundi Raden? Oh. Diajeng garwaning pun Kakang, tresnaku lan tresnamu manunggal nyawiji ora bakal bisa dipisahake dening
Surabaya apa wae nanging mangerti kabeh mung manut kalawan apa kang dadi kersaning dat kang kamurwing dat yen to pancen kaya mangkono ingkang wis pinesti kodrate saka Gusti kang akarya jagat pun kakang lan diajeng kudu ikhlas kudu ngiklasake kelawan apa ya lelakon ingkang disandang lakon mono adile dilakoni diajeng lan pun kakang mono urip ning alam padang iki mono tanpa pawitan mula kang saka kuwi ndak pesthekake wektu iki ingkang pungkasan pun kakang ngaranggul kelawan diajeng Dresanala sakbungkure lelakon iki anggepen aku kanca anggepen aku kanca aku tak bali ning Madyapada aja pisan-pisan aja pati-pati kowe goleki kelawan Arjuna Dresanala Wanodya ayutama ngambararum sangku suma yatal mawur madu pranta Dewa Srani ngopo methuke karo aku Kakang Mbok Dresanala piye lah kok ndak rasa kowe iki lagi ngandut jabang bayi lah kok ketok tambah ayu kowe. Kakang Mbok. Lah kok wah ora kuat pun Kakang utawa aku ya Dewa Srani ngempet kang dadi berantaku. Ayo. Kakang Mbok. Wis suwe aku tresna kelawan Kakang Mbok. Ayo. Ladenana berantaku. Ladenana berantaku ora ketang mung sedhela ayo kowe rabi karo aku ora sudi rabi karo aku kowe lah Kanjeng Ibu kados pundi Kanjeng Ibu menawi lalampanipun kados mekaten kepiye Dewa Srani Dewa Srani ning apa? Kula sampun ngaturaken tresna kaliyan Kakang Mbok Dresanala. Sebul piyambakipun kepara malah mlajar nebi dhumateng ingkang putra. Tobat. Kowe iki mesti nek bocah mijiran ki yo ndang diuyak. Kowe ndang diuyak kae gegandilane atimu ora tau uyak iki kanane kepiye kaya ngono iki. Kakang Mbok mandheg. Nalika semanten melajar kapiandhem Sang Betari Dresanala awedeng bujung dening Sang Betari Durga mewah den bujung dening Sang Dewa Srani dadak nalika semanten sansaya tebih tumuling sak mangke Sang Dresanala dawah kalenggak awit kesandung wujuding sela pekasan nalika semanten dawah Sang Dresanala tumuli wonten ingkang den raosaken wonten mobah musik ing jejabah ingkang den kandhut dening Sang Dresanala satemah nalika semanten mijil jabang bayi pekik warnane karya kagiat Sang Dresanala kala
Anakku cah bagus, kowe ngerti padang hawa, kowe lair mongko yuswamu lagi 7 sasi, kowe iso nyumurupi gumelaring jagat. Indahing lintang seming rembulan nalikane kahanane wong tuamu lagi tintrim ger. Tak gadang-gadang muga-muga kowe besok kang bisa males wedi tuwuh lara wirang kelawan apa ingkang ibumu rasake lan kelawan apa kang wong tuamu sandang gere batu malah sesorak tersana lah apa Betari Durga biyo aku ya kok jebul kowe ning kene kowe menjerum kaya ngono kuwi lho lah kok diuyak malah ndoboli diuyak malah iki anakmu iya arep kok kapake batu ora rego rasane ngatiku nek bocah iku ora tak pateni kene jaluk kene bayi tak pe lah kok jebul aku krungu swara tangis bayi. Jebul kowe to Kakang mbok sing wis babaran nglairake atmajamu mongko yuswane lagi 7 sasi lagi Sabta Candra. Lah kok iso kaya ngono kuwi kepiye? Ora sah. Kokean gunem sing tanpa guna. Butuhe kowe ngopo? Ayo to Kakang mbok. Ladenana berantaku. Sak ora kuat aku ngempet berontok sing tak empet sak randunge atiku. Ayo ngadenono aku ora ngerti kahanane wong lagi babaran isih lara lho suwek ngono. Iya sing suwek apane ora caturan karo kowe dewa srane kowe ora gelem minggat kowe lenangan opo. Oh lah dalah. Nek umume iki biasane nek wong bar lairan ki malah lagi mentes-mentese. Yen to dinggo. Tegese dinggo ngurusi omah, ngurusi kaprajan kuwi biasane lagi menep-menepe pikire. Nek kok ngono ngopo kowe tak uyak kok malah melayu ki piye to Kakang Mbok? Ayo ora lega rasane ngatiku. Ora pati-pati aku mandeg nguyak karo kowe. Yen to durung kelakon, panjang kangku dhaup karo kowe. Narado, panten pangan iki ngadhawuk Bu Kulun. Yektine mesakake kelawan kahanane jabang bayi ki mau. Amarga wis lair saka nggawa garbane ibune Yadrasanala ingkang patutan kelawan Arjuna. Mesakake kahanane jabang bayi iki. Narada mula kang saka kuwi kita aja kuwatir. Sebab bayi iki minangka kurban saka Manikmaya ingkang isih miyur bebudene dadi nalindraning para dewa isih ngegungke kelawan derajat pangkate satemah amarga sangka ngeboti tresnane kelawan garwane ya kuwi Betari Durgaya Permoni wekasan ingkang dadi kurban ora liya ya mung bocah ingkang mijil saka nggawa garbane Drasanala iki mau. Ha iki lajeng samangke badhe kados pundi serananipun? Narada wonten dawuh. Kita lerma luwih dhisik. Kita lerma luwih dhisik mapan ning Undarandir Bawana.
panjenengan ulun ingkang bakal amurba kayuwanane bocah iki mau Narada. Ha iki ngestaken dawuh Pegulon. Yana dewa ya nuntuna wong aprang das padha saran bang mula kang saka kuwi ulun bakal budal tumuju ning kawah Candra Dimuka. Sabab iki mengko yen to bocah iki mboya ulun purba kayuwanane tanpur ngomong bakal sirna linebur ning kobaring dahone kang mapan ing kawah Candra Dimuka. Nggih, nderekaken Jengkar Paduka pikulun Sang Hyang Padamenang. Ya Narada lerma luwih dhisik ana ing ayangan Unggarantir Bawana kaneka putra. Ingkang mapan wonten sak tepining kawah Candra Dimuka ananging Sang Bathari Durga ingkang anggendhong punang jejabang bayi atmajanipun Sang Bathari Dresanala nalika semanten ing tekad nedya den cemplungaken Sang Jabang bayi wonten ing kawah Candra Dimuka nalika semanten ingkang tumiyup saking Dirgantara ananging Sang Hyang Padamenang manjing angganing Sang Jabang bayi nalika semanten den cemplungaken wonten lenging kawah ora ajur nanging malah sentosa dadya satriya mbranyak pasemone nalika semanten dadya satriya ingkang digdaya mlajar Sang Bathari Durga kula wau. Mati wedhus. kok rada anget awakku. Iki ana barang ngelet-ngelet. Apa iki sik jenenge? Geni.
Oh lah, edan tenan. Rada kaget rasane atiku bareng aku kok njedul saka telenging geni iki mongko tak sawang iki kawah gunung. Oh lah, kawah gunung kok jerone kaya ngene. Biasane kawah gunung ki mensu. Lah kok iki legok kaya ngene? Gununge sapa iki? Lah kok nganeh-aneh. Coba tak takon. Aku ki sejatine sapa? Senengku sapa? Jenenge bapak ibuku sapa? Mergo tak sawang mau ning kono ana kahanan ana papan sing ketok mompyar tejane. Coba tekanane mbok menawa ana wong sing iso tak takoni. Ana bocah cilik tanpa tata krama nyegat kelawan panjenengan ulun kowe anake sapa? Kowe sapa? Wola. Kowe takon karo aku ora duwe jeneng. Lho engko sik. Kowe iki menungsa apa du? Menungsa du piye? Lah kok lehmu mlaku ora ngambah lemah? Ora midak lemah kowe menungsa apa du? Kula niki dewa. Wah, dewa? Ya. Dewa kuwi apa gedhe tur dawa ngono? Dudu. Dewa kuwi dadi keblating titah ingkang sinembah dening para titah. Kowe sapa? Wis takon karo aku ora dijeneng. Lah kok isih nyayel wae? Apa wigatimu teko kowe tanpa tata krama? Nekani para Jawa to. Ngerti yo Betari Durga? Mangerti yo. Anane aku prapta ning kene iki aku mung bakal njaluk priksa karo kowe sapa wong tuaku, sapa jenengku, sartane sapa jeneng ibu lan bapakku. Kowe ngerti ora kowe? Sapa jenengmu? Betari Durga. Ah, Betari Durga. Kowe ngerti ora Betari Durga? Kagat risang kapirang uri nangkul kenempet-kempet. Dosang retnaning bawana. Batu-batuban kerian to pancen kita nanje ke sapa jeneng kita? Sapa jenenge bapak lan ibu kita? Ulun ora mangerteni. Kowe ora ngerti? Ora. Bola. Miturut sasmita sing tak tampa, nek ana wong sing tak takoni mbuh kuwi dewa, mbuh kuwi menungsa, tak takoni jenengku jeneng bapak lan ibuku. Dheweke ora wangsulan njaluk kon nuthuki aja coba. Ayo. Ampun, regane atiku. Iki ya dewa meneh. Ya, ulun dewa. Sapa kowe? Lho. Tanpa tata krama karo dewa. Nek aku iso basa iso tata krama ngono wis tak basani mau-mau. Lho. Kita kuwi sapa? Takon karo aku ora diseneng. Kowe dewa ngendi? Kowe dewa ngendi? Jawa teng Kayuwangan Indraloka. Ulun Bathara Indra ya Suropati. Wo tukang rebab kowe ya. Aku krungu kabar kowe rong suwe rabi. Ya. Ya apa ya? Ya. Apa-apamu? Kowe ora nrimake aku? Ora. Kowe kita kudu bali. Aja kawugawan kawraja ngrusak kayangan. Sese, kayangan iki apa? Kayangan muru papane para Jawa to papan sing gumanendul tanpa centelan. Oh, aku duwe nek kowe.
Gumbandul tanpa cendelan aku duwe. Oh, bapamu ayo. Aku arep takon sapa jenenge bapak lan ibuku? Ulun ora ngerti. Ora ngerti tenan. Ora. Kowe kelakon tak keplaki kowe Betari Durga mau. Ing jajalan ana bocah cilik ingkang barak-abrik kayangan. Ya pancen ya, kowe sapa kowe? Ulun Bathara Penyarian. Wah, Pak Carik. Lho. Aja ngawur-ngawur wis. Aus gur muspra tanpa guna aku takon jenengku sapa jeneng bapak ibuku. Kowe mesti ora ngerteni. Ulun ora ngerteni. Wah, ya grepot. Sapa kowe ana dewa elek cangkemmu ndobleh? Lho. Dobleh kensono kowe? Kudu. Ulun Bathara Temburu. Temburu? Iya. Ayo ulun ora ngerti ora. Candhak sirahmu tak dublak tungkak cangkemmu. Wah. Sapa kowe jenggotmu dawa? Sapa kowe? Wiyaga apa kowe? Duh. Ulun Yamadipati. Yamadipati? Ya. Kowe gelem mendho ora? Ora gelem mendho aja takon dosa. Jabut nyawamu. Lho ora iso. Ora iso piye? Njabut kok dipeksa, ora jabute dhewe. Lho. Ora ngawur ngawur aja blawanan ucapmu. Kowe sapa? Aku ora duwe jeneng. Kula takon karo kowe. Nek ngasih kowe ora ngerti jenengku sapa, jenenge bapak ibuku sapa? Kowe uga padha kowe arep tak antemi kaya dewa-dewa liyane. Aja. Lah aku aja diantemi. Lah ngopo? Dosa ngantemi aku. Sing kandha sapa? Nanti kaya kowe iki ponakane sing gawe urip. Lho aku ki dekengane pusat. Ya arep ngopo kowe? Kowe rasa nuduhke jenenge bapakku lan ibuku lan jenengku? Ora. Oh, antemi sik. Sabar. Sik, aku tak watuk. Kowe nek arep takon aja takon karo aku, gendah ra weruh. Njur takon karo sapa? Takono karo Bathara Guru. Nang endi? Ana ing Bale Marcukunda takonono nek kono ora weruh. Kula saranen Purbasesa ing astamu ya njaluk pamit ya Madipati. Iki sapa? Ana bocah ngamuk kayiwangan Suralaya. Takon karo aku ora dijeneng. Lho, tanpa tata krama ora. Ora trima aku ngrusak kayangan. Kowe ora trima? Ulun mboyan narimakake. Wah, tuthuk ndasmu. Lho. Aja ngawur gawar-ngawur. Sapa kowe? Iki sapa iki? Soe. Ana menungso kok tangane papat.
Ulun Bathara Guru. Lah iki to. Sing tak golek iki. Ana dewa kok numpak sapi, paling ora numpak Rubicon. Yo modern lho paling ora. Aja blawanan ucap kita. Ora blawanan. Sapi colongan to kuwi. Wis. Aja blawanan. Apa wigati kita? Aku ora takon bapakku sapa, ibuku sapa. Lan aku arep takon jenengku sapa? Wila. Yen to pancen kita takon mangkono kelawan panjenengan ulun goyah mangerteni. Wah, tutuki tenan kowe kaya dewa-dewa elane. Guntur geni guntur angin sirenakno. Bocah iki. Dewa kok dolanan long kaya taun baluh. Ayo kowe ora iso takon, ora iso nuduhke jenengku jenenge wong tuaku malah dolanan plecok-plecok lampu. Bela. Tampan ana cestriswa, cestriswa kaya tutuki sirahmu kowe bela. Mati ulun. Lah, lho apa? Wis apa kowe ana dewa kaya teka? Wis. Teka jengkal kita. Ora blawanan ucap kita. Ulun Bathara Narada. Bathara Narada? Iya. Kita bocah kang ora duwe jeneng ora. Sayekti ulun ngerti kelawan jeneng kita. Kowe ngerti jenengku? Iya. Kandhanono ora sudi. Lho kowe tak tutuki. Aja. Ulun iki ora duwe wenang paring asma kelawan jeneng kita. Mula kasaka kuwi uyaken. Uyaken Bathara Guru, uyaken aja pati-pati kita mandeg yen to durung kecandak. Bathara Guru wae Narada njaluk kami. Ndara Janaka. Rawuh wonten mriki Ndara. Enten apa pasemane kok sajak sungkawa niku? Enten perkawis menapa? Kakang Semar, kula. Mangerti yo. Lamun yektine aku katundung dening Rama Pukulun Bathara Brama. Lah dadi sampean saking kayangan Swarga Dahana. Iya, Kakang. Ternyatane nalika nglakon Arjuna madeg nalendra ning kayiwangan, aku diwenangake nggayuh widodari sekedhi kurang sawiji. Nggih. Tumuli aku nggayuh Yayi Dresana ing Swarga Dahana. Maling sak mengku wis kepareng mbangun Bale Wisma bebrayan ageng. Aku lan Kakang Mbok Dresana nanging kuciwaning ati Kakang. Lelakone diajeng Dresana lawan nggone urip ning Madyapada kelawan aku mung pungkas tekan semene. Lah sebabe nalika semono Yayi Dresana wis ngandhut jabang Sapta Candra Yuswani nanging kedadak Dewa Serari kepengin mengku karo diajeng Dresana Kakang Semar. Banjur aku kudu kepiye? Lah nggih kirangan. Kula piyambak mboten saged mesthekaken Ndara. Ingkang baken sakmenika ngaten nggih mawon. Kepiye, Kakang? Sampeyan mangsowan teng negara Ngamarta manggi ingkang Raka sinuwun Kresna. Wekdal niki nedheng mapan wonten mriku.
perkawis niki nek ngasi dewa Manikmaya melu-melu perkarane tanggung jawab kula Ndara. Iya Kakang. Gonceng langit kelap-kelap katon lir genjang lisri sang bawa gandrung ki sapa ana pawongan kaya gentrong es kowe sapa takon karo aku ora duwe jeneng eneng apa goleki beburonku sapa ya kuwi Bathara Guru ya Manikmaya ha iki sing bocah iki mesti reti aku reti iki sapa Sapa ya Pak? Sapa ya Pak? Sapa ya Mir? Wis demen kok. Kowe cah bagus kowe. Melayu wong etan iki aja pedhot. Aja menggok, aja mandeg lehmu mlaku. Nek kowe urung ketemu ratu ireng tunteng cemani, ya tak jampangi lakumu saka kedoan. Bocah bagus. Iya, sapa jenengmu? Semar. Oh iya. Iya Pak De Sumar es. Semar. Iya Pak De Semar. Prabu napa mlayu-mlayu lan Siadi saka lunga menyang endi Jlambrong saka ngendi sewu-sewu kelepatan kula Bu Kulun sewu-sewu kelepatan kula Koko Prabu bilih kula wangsul saking Kayewangan Swarga Dahana lho kuwi gatine menyang kono nalikanipun kula dados nalendra ing Kayewangan kula dipun wenangaken gayuh widodari sekethi kurang sawiji tumuli kula gayuh kelawan Yayi Drsana Atmaja ing Swarga Dahana pujiwaning manah nalika semanten ugi sampun Yayi Drsana sampun bobot monggo sampun sabta candra yuswanipun nanging pujiwaning manah kula kapisahaken awit Diajeng Drsana nedya dipun dhaupaken kaliyan Dewa Serani Koko Prabu kula tadah wadana kulun kula ngaturaken sembah Yaya Kresna ulun tampa wonten wigatos menapa pelajar-pelajar wonten ing negari Ngamarta Kresna ulun njaluk senjata pitulung ana bocah nom-noman ingkang ngobrak-abrik Kayewangan Kresna Arjuna yen to sira kita bisa gawe tentreming kahanan Kayewangan Suralaya
Dresana bakal dadi jodoh dhaup kita Arjuna. Talruta saking Gudha Sakuru kula Yanamutosa Sang Sri. Iki sapa? Takon karo aku ora duwe jeneng, kowe Ratu Ireng Cemani. Lho. Ngece kelawan ingsun. Ya, sapa kowe? Nata Ndrawati Prabu Kresna. Prabu Kresna? Ya, sing mburi kaya gendruwo kae. Kresna pikira pecah ndase. Lho sik. Aja ngawu gawar-ngawur Werkudara. Kowe sapa? Aku ora duwe jeneng. Ora duwe jeneng, iya. Banjur wigatimu apa teka mrene? Aku goleki kawan beburonku. Ning kene ora ana kidang menjangan apa dene macan. Kudu kuwi beburonku. Banjur apa? Beburonku ya kuwi dewaning para dewa. Sangyang Manikmaya Arjuna iki ingkang mburu kelawan panjenengan. Jajalanat kowe sapa? Aku ora duwe jeneng, kowe sapa? Satria Madukara Raden Arjuna. Wah, Raden Janaka, ya Arjuna. Iya. Tau krungu jenengmu aku nadyan ora ngerti sapa sing ngandani karo aku lan nadyan ora ngerti Janaka kuwi sapa. Iya. Bocah ora duwe tata krama pakartimu mulang sarak ngobrak-abrik kayangan. Pancen kuwi sing tak jangka sababe apa? Sabab Bathara Guru ora iso menehke. Sapa jenengku, sapa jeneng wong tuaku lan sapa jenenge bapak ibuku. Kowe ora kena mendhuk. Aja takon dosa kowe bocah. Nek kowe gelem mendhuk, kowe leremo pakartimu cah bagus. Ora bakal lerep yen to Bathara Guru urung menehke. Urung menehi ngerti sapa jenengku. Ola. Bocah dikandhani ora ngrungokke tak iris kupingmu. Ampun, Ndara. Kakang Semar ngayomi lawan bocah iki. Kakang Semar kuwi sapa? Semar. Kuwi sapa? Kowe kok entuk anak gendro ya ngono. Sare. Ampun dipuloso ora bocah niki. Nek sampean puloso ora bocah niki getun Ndara. Sababe apa? Sababe apa, Kakang? Sebabe apa dipola? Ampun nyawang ngangge netra lahir. Ning mangsawang ngangge netra batin. Sinten sejatine sing lenggah teng jiwa ragane bocah niki, Ndara? Dewaya nuntuna wong aprang gas padha sar-saran. Sewu-sewu kapatan kula tadah wadana. Gugulun sewu-sewu kapatan kula tadah wadana. Kresna Manikmaya iya. Yektine pancen bocah iki ya bocah ingkang digoleki kelawan Arjuna sayekti. Bocah iki nalika semono kang dadi korban niji ing makartine Manikmaya ingkang amung durusi kelawan hawa lan hartane kanepson nggone saking tresnane kelawan Betari Durga wekasan bocah iki dipulosara dening Betari Durga dicemplungake ana ing kawah Candra Dimuka. Yektine bocah iki lair saka guwa garbaning Sang Dresanala. Mula kang saka kuwi pratelakna ulun jarwani bocah iki gandeng dumadi saka wisaning geni. Mula bocah iki ulun paringi pusaka asmaya Tetenger
ya Bambang Wisageni ya Raden Wisanggeni. Kula nyuwun mangapunten Bu Kulun. Lajeng kula kados pundi? Ayo. Moyo ulun kanthi kundur makayangan kita bakal ulun paringi pidana. Monggo dherekaken Bu Kulun. Lho. Anakku nggih anakku cah bagus. Sapa iki? Aku wong atuwamu ingkang to goleki. Wisanggeni, Wisanggeni. Aku wong tuamu. Kowe wong tuaku? Iya. Kowe bapakku? Iya. Raden Janaka. Waduh. Bapak Janaka. Lajeng Dresana melajar ana apa? Kula dipun bujung ngalian dewa. Iki sapa? Lah kuwi anakmu. Iki anakmu Wisanggeni, ayo dirangkul. Dicak tumindak sing becik-becik digadang-gadang ben iso dadi bocah sing bermanfaat kanggo nusa bangsa negara. Bali ora bali aja takon terus aku tegel karo kowe njaluk pamit Kakang.